ya ya Kulana sing wonten raja muda ing Ponorogo siaga ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusakane pancen Nyai Samandingan trambas ing perang pupus singa bareng alas loban iyo ae perang sang saya rame ya ha ha ha
Dik lu. Abot ya. Os. Awas ana celek. Iki Oh, iya, celek oh. gedene Oh, iya, semene oh. pakanane apa iki? Wah, Iki kayane celek sing nyolongi teloku. Perintahan. Os. Ya. Tepuk tangan tangan aja. Nek dhuwur panggung lenggana. Duduk, yang di panggung duduk. Ora kelihatan duduk. Ya, agak minggir boleh ya.
telolok apa mau? Telo bablas tekan kono kae. Lah Bali langsung langsing. Olahraga jempalingan iki. Ya apa kuwi mau